Grebeg besar menika sawijining tradisi Kraton Surakarta Hadiningrat. Awit kraton piyambak menika mijil saking Mataram Islam. Grebeg besar menika dawah ing dinten Ariati Kurban ing sasi besar utawi bulan Zulhijjah ing kalender Hijriah. Para pangageng kraton kalawan para abdi dalem sami manunggal ngregengaken grebeg besar menika kanthi caos gunungan ingkang ngemu filosofis ngaturaken agunging syukur mring Allah ingkang Maha Kawasa. Gandeng grebeg besar menika inggih Ariati Kurban menika inggih negesaken bilih kawontenanipun manungsa menika kedah nanggalake sifat-sifat ingkang dipun duweni dening kewan sarta ngagengaken sifat-sifat kamanusan, tresna sarta asih mring sesami. Grebeg besar menika dipun wiwiti saking kraton lumampah Kori Kamandungan tumuju ing Setinggil Sasana Sumewa alun-alun dumugi Masjid Agung Kraton Surakarta. Sasampunipun Gunungan Jaler Estri menika dumugi wonten Masjid Agung Kraton Surakarta, gunungan menika dipun caosi pandonga dumateng Allah. Sabanjuripun gunungan ingkang estri menika dados rerebutaning para warga ingkang sami ngempal wonten ing plataran Masjid Agung. Sabibaripun gunungan ingkang estri menika dados rerebutaning para warga, gunungan ingkang jaler dipun beta malih wonten ing kraton. Ing mriku plataranipun Kamandungan, gunungan ingkang jaler menika inggih sami dados rerebutaning para warga ingkang sami nengga makempal wonten ing Kamandungan. Kanthi nguring-nguri kabudayan Jawi ateges njagi tradisi warisaning leluhur.